wong tani sang tiah ayu srokasmaran anyawang tegalan sabit wos namor sang panci si entit kang nami hanengga tegalan liter pisan rakil kuning ngerti kakatari mulane yandang si entit kang lagi turu Entit lagi turu ngimpi ketemu widodari kok ledang-ledang kowe teko iki ana apa Ragil Kuning? sing nandur pari kuwi sapa Entit Ragil Kuning. Kuwi sing nandur aku Cahayu. Aku arep piye? Yen arep apen kabeh. Syukur yen gelem ngepek aku sisan. Gemang Entit, aku mung takon wae kok. Entit. Waduh, mateng aku. Mateng tenan iki. Ragil Kuning. Kowe iki yen nyeluk jenengku iki rasane atiku maknyes. Kayak lagi kena es batu sak trek. Saja kepiye. Kayak wong entuk buntutan kae lho. Sing nandur jagung gede-gede kuwi sapa Entit sing nandur aku yo yo apa enaja ayu aling nandur aku yo yo apa enak wong ayu angredi joli ora kok Entit aku mung takon wae kok Entit Ayah, what happened ayak naon Cahayu? Ono apa? Aku pikir nyeluk terus ki saja ada rasa. Ada rasa iki. sing nandur timun blenek-blenek kuwi sapa Entit Hatimune kakak Entit. sing nandur aku yo yo apa enaja ayu aling nandur aku yo yo apa enak apa wong ayu angredi joli ora kok Entit aku mung takon wae kok Entit Waduh. Kowe iki tenane iki sida gelem apa ora to? sing nandur kacang dawa-dawa kuwi sapa Entit Cekis. Bocah kok ngomong crigis lho. Dikandani aku ki ya aku. Ora Ragil Kuning. Kowe iki gelem ora ngledeni aku. Sasungkeman wae. Entit aku wis ana sing duwe kok Mbok gelem. mbok emoh Among sithik kok. Mumpung aku sing gelem lho Cahayu. Yen aku mau diar kowe. Yen kowe mau aku tak deleke endi ra iku iki. ya selehne kono wae tok Entit Apa soal bondo? Yen bab bondo duitku ki akeh Cahayu. Ayo duit entek, atuku. Ayo kowe pengen seafood, kancaku kayak gari digodhog, njuk diasem manis.
wae kok. Si Entit